Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat bagas waras lan ugi lancar ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Nino SG kanthi irah-irahan Roh Alus Wot Sambung. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Sediaku arep menyang kutha, sore kuwi kepeksa ora sida. Ana susulan kongkonan saka pabrik gula nemoni aku. Surasa mandor tebang kongkonane Sinder Kadir ngulungake cathetan daftar lori sing diisi tebu ing tebangan. Mandor tebang mau nampa welingan menawa aku dipasrahi nyocokake gunggung bobot saben lori kang bakal mlebu timbangan ing pabrik. Mas, sampean kapure ngrantos wonten pos sekawan. Mangkono kandhane mandor tebang sawise ngulungake cathetan. Dheweke banjur bali menyang pabrik. Sapungkure batinku rada grundel dene arep ana keperluan tuku onderdil sepeda menyang kutha wae dadak ora sida. Jaket lan sepatu karet nuli tak enggo meneh, nyengklak sepeda bablas menyang pos 4 nunggu Sinder Kadir ana kono. Nganti suwe aku jagongan sinambi rokokan karo Pak Sarbun Kemetir, uga tukang jaga wesel. Nalika iku srengenge wis angslup, damar ting pinggir desa wiwit disumet. Kaya adat saben biasane ora nganti 2 jam menawa Sinder Kadir kongkonan mesti ora antara suwe dheweke enggal teka. Nanging wis ngancik 3 jam kok durung teka mara. Kamangka miturut pamawasku, lokomotif sing geret lori ing tebangan wis budal kira-kira antuk karo 1/2 jam kepungkur. Semprol, dadak mampir menyang ngendi? Ana wong kok dipanjer. Ngono batinku. Malah saiki Sarbun Kemetir pamit mulih. Dadi sing ana kari aku lan tukang jaga wesel. Wong loro omong-omongan tanpa bongkot pucuk. Damar ing blandar pos kelip-kelip. Surem. Tukang jaga wesel sing karan Pak Kemis kojah yen Sinder Kadir wonge kejem tur cetil. Menawa ngereh tukang tebang sok gelem sakwiyah-wiyah. Akeh kang gedhing. Nanging aku nuli kandha marang Pak Kemis yen dong mrentahake pegawean marang reh-rehanku, dheweke ora nati wani sembranan. Embuh nyatane aku dhewe durung nate mrangguli. 4 jam suwene usana saka kadohan keprungu swara sepeda motor. Ora pangling
mesti swara mesin sepeda motor duweke Sinder Kadir. Temenan, sepeda motor diendekake ing ngarep pos. Sinder Kadir mudhun. Batinku kepingin srengen. Saumpama dheweke dudu deduwuranku. Wah, njaluk ngapura ya San. Kepeksa telat tekaku mrene. Amarga ana kang dak urus. Aloke marang aku. Nggih, semarku cekak. Aku panggah isih lungguhan jero pos. Sinder Kadir mara menehake catetan. Aja dadi srek atimu San. Lah wong lorine durung bisa metu saka tebangan. Lori nomor 19 anjlok saka rel. Sing ngetutake wong loro menclat. Padha tatu. Tembunge gita-gita. Menehi pawarta ora kepenak. Alangan lori goleng. Aku lagi gelem nggatekake lan banjur takon. Sinten tukang tebang ingkang dawah, Pak? Aku dhewe durung genahake, Cik. Isih ana puskesmas. Panjawabe saja enteng. Ora sronto, aku pamit arep nyatakake dhisik. Tak was-was isih suwe anggone ngunggahake lori goleng. Sinder Kadir mung nyawang lungaku kanthi mlenggong. Aku ora peduli. Olehku numpak sepeda, prasasat kaya angin, daya-daya enggal mangerti sapa kang kena kacilakan nalika lorine goleng mau. Tumeka puskesmas ana wong grumbul-grumbul. Jebul padha ngeterake wong kang kacilakan kuwi. Sepeda tak jagang. Nuli nrenjel takon. Wangsulane sadengah tukang tebang iku meratelakake menawa wong loro nandang tatu tangan lan sikil. Amarga nalika lorine goleng kesontok saka gandengan mburi saknalika kontal mencelat. Sing siji kecemplung kanal asat, sing sijine kasangsang gegrumbulan eri ana perengan kanal. Suwe anggonku nunggu, isih durung eling. Saka dayane kontal tur rikala kedadean, dak kira lori pinuju mlaku banter. Kelingan duweni tanggungan gawe, mula aku enggal nyingklak sepeda menyang pabrik gula. Ing papan timbangan ketemu Mandor Suroso kang dek mau sore mentas dikongkon Sinder Kadir. Nuli tak critakake menawa ana lori nggoling ana tebangan kapernah sak lore kretek tamanan. Kebeneran omahe Mandor Suroso ya ing desa tamanan kono. Krungu kocahku, dheweke malah nambahi omongan bab kedadian kang ana gegandengane karo kretek tamanan. Wiwit ngancik gapura pinggir desa nganti tekan sakidule kretek, dohe 0,5 kilometer miturut pandulu alus diarani Wot Sambung. Mandor Suroso kondo biyen wong tuane melu nyambut gawe nalika mbangun kretek. Akeh pepalang kang nuwuhake rasa wasumelang. Lagi nganya arep ngadegake pilar sarana disangga nganggo pring, dumadaan lemah perengan kali jugruk. Pilar wesi sing bobote meh 2 kuintal kepeksa malah disurung menyang tengah kali. Bareng let setengah sasi, pilar wis kasil diedekake. Pondasi pinggir sing bakal kanggo numpangake glogor wesi kretek
dadal keterak banyu kali. Durung kepitung anane wong sing nyambut gawe ketemper bangsa alus, ya mesti wae akeh kang mundur amarga kuwatir kena alangan liyane. Kabeh mau genah ana sebab-sebabe. Lurah Dongalan isih kapernah Pakde karo Mandor Surasa ngupaya mungkasi parigawi. Sarana dipasani 7 dina 7 bengi nuli melekan ana ngisor bakal madege pilar kretek. Nalika iku kali pinuju banyune mili cilik. Mandor Surasa oleh cerita kandhek sedhela. Keprungu unine suling pabrik gula. Jam nuduhake angka 1. Lokomotif kang geret lori saka desa Tamanan kepeksa durung katon nyungul. Mula gaweanku arep nyatet timbangan kepeksa mulur. Sinambi rokokan, Mandor Surasa mbacutake ceritane meneh. Pancen ngedap-edapi temenan, apa kang wis kedadean pirang puluh taun kepungkur bisa uga ana sesambungane karo sing lagi kelakon. Mung emane akeh kang padha ngremehake marang sawijining panggonan kaya dene Kretek Tamanan. Mungguh satemene wingit mujudake tilas palemahan sangar. Sangar amarga biyen ora angger pawongan wani nranyak liwat. Dilala kanggo mapakake rel lori. Kabeh lori duweke pabrik gula. Saka lor kali utawa saka pabrik kudu liwat Kretek Tamanan kono. Sakehe srana tumbal tulak balak amrih kali Sambekala dipasang manut sasuluhe pawongan kang wis kawogan marang danyang desa Tamanan. Senajan anggonku nyambut gawe kerep kapatah dadi mandor renteng lori, tur meh saben mangsa tebang mesti ngusung tebu saka lor kali. Nanging lagi mangerti bab wingite Kretek Tamanan sing kondang aran Wot Sambung. Sauntara kojahe Mandor Surasa kandhek. Lonceng pabrik muni kaping pindho. Bengi iku dadakan Sinder Kadir teka nyusul. Dheweke nyrantek ngajak aku niliki menyang panggonan lori nggoling. Kepeksa aku manut pakone. Tumeka ing papan kang dituju, tinemu lokomotif mandeg. Wong-wong sing ngetutake tebu aweh palapuran yen masinis loro kabeh mudhun saka lokomotif mau amarga nalika lagi wae mesine muni kaya ana wong bengok-bengok saurute ril. Masine sekarone karepe arep nyatakake mbok menawa ana sawijining pepalang sing bakal ngganggu lakune lori. Juru mesin kang kajibah nunggu menehi katerangan marang Sinder Kadir. Mesti iki ana apa-apa. Coba ngajak wong nggawa lampu senter. Pakone Sinder Kadir marang aku sawise antuk katerangan aneh sajak nyolowati. Dheweke duwe panemu yen masinis-masinis sing isih enom kuwi kebanjur mlebu loropane bangsa alus. Nalika keprungu suarane wong bengok-bengok, dikira suarane menungso temenan. Wong enem nggawa lampu senter 3. Saben wong loro nglacak miturut angen-angene dhewe. Mlaku gegrumutan urut panggonan rumpil. Sakabehe rerumputan dipadangi. Nanging
tanpa kasil. Wong kang digoleki panggah durung ketemu. Anggonku mlaku ngetut wuri. Sinder Kadir sansaya adoh saka kebon tebu. Ngidul parane ngener pernahe kretek tamanan. Mengko kek temenan. Masinis loro iku dialap dening demit wot sambung. Panemuku cocok karo angen-angene Sinder Kadir. Gegancangan aku lan dheweke nyebal laku. Nyabrang kanal uga isih kudu munggah galengan tanggul. Lampu senter dak clorotake mengarep. Katon buk kretek remeng-remeng. Angsalipun madosi menapa namung dumugi kreteke mawon, Pak? Pitakonku marang Sinder Kadir karo jumangkah ninggalake tanggul. Ora, wangsulane cekak. Mengko yen ora ketemu, ya kepeksa mudhun menyang kali. Sambunge meneh. Lho, menapa badhe mandhap jurang? Pitakonku rada ora nyandak marang kekarepane. Menawa kudu mudhun mrono, ya kudu diuduni. Tembunge ngemu surasa getir. Dumadakan ana swara. Lah, rak temenan. Aku keprungu suarane wong njaluk tulung ing perengan kali ngisor kono. Coba lampu sentere padangno. Ngono pakone Sinder Kadir. Kanthi kadungsangan tetulung bisa kaweruhan panggonane masinis loro temangsang ing oyote kayu sono. Tujune wae ora nganti kejegur jurang. Kanthi ngreksa lan krekelan, masinis loro bisa kelakon ditulungi munggah urut perengan kali, gocekan wit-witan cilik nganti tekan dhuwur kretek. Nuli bebarengan bali menyang tebangan. Masinis loro isih delok-delok. Rada suwe lagi gelem omongan. Banjur kondo. Nalika sekarone marani anane swara wong bengok-bengok, swara mau sansaya adoh. Masine sijine ngajak bali menyang tebangan. Nanging sijine meksa goleki asale swara kang nyatane mujudake loroban. Amarga ora rumangsa diloropake dening para siluman, olehe padha mlaku diterusake. Wusana tekan panggonan kang durung nate diweruhi. Ing kono jumedhul rerupan ora memper menungsa. Saking wedine nedya arep oncat bali. Wong loro ngluru dalane mau, nanging muspra. Sakubenge papan kono kebak rerupan kaya dene jalma aneh sakjroning dongeng kanthi wangun sing gegirisi. Ana kang gedhe uga cilik, kaya-kaya arep padha njarah rayah marang dheweke. Sekarone wis kebacut mlebu wuwu. Bengok-bengok njaluk tulung. Ora ana wong kang keprungu. Sawijining wewujudan kang kelebu gedhe kaya raseksa. Kira-kira iku minangka blantongan. Alok yen wis tumeka titi mangsa papan kono mbutuhake wadal. Sejatine papan panggonan kuwi ora liya wot sambung. Wong loro iku gegadangan kanggo tumbal yen pancen ora bisa nemokake kunci minangka pambukaning marga nuju alam kamanungsan meneh. Dasar isih kadunungan begja,
Mula sekarone ora nganti kebacut dadi mangsane kala. Embuh amarga kena prabawaning jalma menungsa kang bakal menehi pitulungan teka mrono. Kabeh rerupan gegirisi mau kaya kalah daya. Rame-rame ngoncati sing padha arep didadekake tumbal. Wewujudan bangsa alus cilik gedhe, onya pating blesar. Pranyata tekaku karo Sinderkadir aweh pitulungan bisa nginggatake lelembut sarta nyelametake masine sekarone. Wayah awan sawise kedadian kuwi, Sinderkadir nganakake slametan Climen, masang syarat Cok bakal minangka tulak balak. Kareben sing padha nyambut gawe tebang tebu uga pangusunge menawa lori liwat wot sambung kretek tamanan kalis bebaya nirsa bekala bangsa alus ora wani ngganggu gawe laku. Sabanjure aku bali nutukake pegawean ing papan timbangan kanthi awak krasa lungkrah jalaran sewengi natas ora turu. Judal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi andadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.